tombol subscribe dan loncengnya yo rek, biar gak ketinggalan video terbaru. Matur nuwun. Hey boyo, iki lho ana video lagu anyal viral iki yo. Iya ta? Emangnya nang YouTube view-ne pilo? View-nya wis jutaan yo. Gak cuma nang YouTube, nang Facebook, Instagram, view-ne yo akeh banget. Wah, sangal berarti. Lagu tentang apa iku culo? Lagu kasih sayang kepada orang tua. Coba sih nonton video ini. Lagu ya apa sih? Iki ya, tonton niki. Wah, lagunya ternyata seni tinggi yo, Lek. Terima kasih. Lagu seni tingkat tinggi, tapi sing nonton jutaan yo. Lek ngono iku salah satu bukti netizen zaman saiki punya selera seni tingkat tinggi, Lek. Wah, bener juga yo. Aku penasaran, ya apa ya? Lek lagu kasih sayang kepada orang tua iki dinyanyekno nang ngalepe emak. Wah, menarik iku. Pengen ngerti reaksine emak. Emakmu kan pintel ya. Sopo ngerti? Emakmu engko isok melesapi lagu iki dan semakin sayang nang awakmu. Iya sih. Tapi lagu iki angel nyanyine. Dibutuhkan jiwa seni yang tinggi. Loh, ono arek-arek boys ketuingi kok senengane kumpul-kumpul. Kumpul-kumpul. Mas Jafa, sampean wis ngerti gulung lagu mawang sing viral? Lagu kasih sayang kepada orang tua iku ta? Gaul Mas Jafa iki lek ngerti ae. Sing lirike nuinai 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 iku sih. Tambah boys ae lek malah apal sisan lirike. Yo apa maneh rek? Jenenge ae arek boys. Aku apa lirik e? Soale wingi wis tak coba nyanyi nang ngarepe emakku. Totalitas anjane Mas Safa. Ya apa? Reaksi emak e sampean? Emakku terharu. Aku langsung dikei duit 500.000. Suang lek. Padahal susah loh nyanyi lagu iki. Lagu iki ancen susah nyanyi. Tapi tak kandani yo rek. Kuncinya cuma sitok. Sing penting yakin. Ya apa ya? Sudah nyanyi nang ngalepe emakmu gak? Mas Jafae, wes sukses loh. Demi kasih sayang orang tua yo. Ya wes, lek ngono. Maling ini aku tak mulai. Nyanyi lagu iki nang ngalepe emakku. Gleget banget awakmu yo. Semoga sukses yo. Suwon lek, demi kasih sayang kepada orang tua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, wes mulai nak. Iya mak. Oh iya mak. Iki aku nduwe lagu, pengen nyanyi kanggo sampean. Alah, entek nyanyi-nyanyi barang. Apa judul lagu e? Judul lagu e kasih sayang kepada orang tua. Apik ketok e. Coba ndang nyanyi. Siji lolo telu nuin nain nuin nain nu. Yeah. Nuin nain nuin nain nu. Nuin nain nuin nain nu. Wes. Iki nyoh, pakai duit. Wah, bener panjene jelene Mas Jafa. Mali nyanyi, aku langsung dikei duit. Berarti emak iki terhalu. Iku duit 500.000 gawon yo. Loh, digawe apa mak? Kok akeh men? Awakmu pesen no Grab apa Gojek? Ndang budal nang Washington kono lho. Lah kok ado men mak? Sampai teko Washington. Nang Washington iku akeh laundry. Iku washingan dhisik lambemu, cek iso nyanyi sing enak. Santai aja kunang burimu. Oke, Je. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Sun Yorek wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo Yorek. Awas Indonesia panas. Awas jangan lagi ABC bomnya meledos.